Sena. Werkudara iki karepe piye aku dibondo Petra piye? Tahanan kok omong-omong. Tahanan ki nggawa pit, nggawa krondong, nggawa nguwuh. Ora. Semangkian tahanan kok gleleng. Ayo kita jukuk. Werkudara edan iki aku dibondo iki. Werkudara mbok aja kaya ngono. Kok Prabu Mandra ki goleki pusaka. Nyatane Janaka mati. Ana pusaka ning kene. Ora san dadak nganggo alasan Pancala eneng maling. Cetha ming dienggo pawadan. Baladewa ngene wis mateni Janaka terus etok-etok pusaka ditinggal terus aluk eneng maling. Kok sik to ora ngawur ora sange wangi adine. Oh, biar ora. Adine ya jelas ngewangi. Ayo arep ngendika apa? Iki mau pancen pusaka ilang tenan. Ora mungkin pusaka kok ilang sak penake dhewe. Pusaka iki nek pagedhongan pusaka kok ilang. Ha iki mesti wis tidak jempol ngethek seragon nebu sak uyun. Lho. Niku wong loro niku. Ora trima Janaka mati. Ning Kaka Prabu ora mateni Janaka, rasa dadak nutup-nutupi. Nutup-nutupi tak katutke dosane tak aturke Pradata Adil negara Pancala. Ratu Ndrawati, Ratu Mandura. Wah, gawe pepati adine Werkudara, utang nyawa nyaur. Sabtu waring kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika kadang kula tunggal guru. Nalika semanten sami-sami suwita ngersanipun Brahmana Wulandara inggih menika Sang Ngersi Rama Bargawa. Duk nalika tasih enem awon-awon kula menika nadyan wujudipun kados mekaten tautate dados siswanipun Brahmana Wulandara inggih menika Resi Rama Bargawa. Sesarengan kaliwan pun inggih menika Kakang Dewabrata menapa denipun Kumbayana. Inggih. Lah, mugi dadosna kawuningan. Sabtu aring kepengker kula menika nampi sowanipun Kumbayana. Inggih menika pun Begawan Durna. Monggo panjenengan ngertos. Kumbayana kaliyan ingkang paman ing Pancala menika persasat toya kaliyan lenga, mboten saged dipun dadosaken setunggal. Sengitipun Kumbayana, sengitipun Begawan Durna kaliyan kula menika persasat sampun boten saged dipun gambaraken. Menawi pinanggih kaliyan kula menika raosipun Durna menika paribasanipun kados anuwek-nuweka wong kang tanpa dosa. Paman Prabu kasinggihan mekaten. Nadan sampun wungsul wangsul menika damel sae kaliyan pun Begawan Durna, ewadene mbok menawi raos gething keburu sengit tuwin raos mboten remen kaliyan kula menika sampun tumanem lebet wonten salebeting manahipun inggih menika pun Begawan Durna. Mila mboten aneh menawi pendak-pendak kula pinanggih kaliyan Begawan Durna tartemtu dados regejegan nanging kados ingkang kula aturaken sekawit Sabtu ari ingkang kepengker menika Durna sowan wonten negari Pancala lampahipun dodok monggo kebaing tata krami. Inggih paman. Sareng kula dangu Kumbayana apa ta sababe dene sira teka laku dodok ning negara ing Pancala malah kebaing tata krama nganggo unggah-ungguh ora ninggal Subasita. Sareng Durna kula dangu kados mekaten menika piyambakipun matur waloka dhateng ingkang pamaning Pancala. Bilih sowanipun menika namung badhe bun-bun enjang anjejawah sonten saknalika tumaratep batos kula. Durna sowan kok ngebun-bun jangan jejawah sonten tekesipun sowanipun Begawan Durna menika namung badhe nyuwun kawelasan. Sareng kula tanjihaken apa ta sababe kok Begawan Durna matur ing kados mekaten jebul piyambakipun menika badhe nglamar dhateng Sekaring Kedaton ing Pancala ingkang titikel lenggan sak mangke nedeng ambabar Gandharum ngebaki jagat. Nuwun sewu. Tegesipun Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika nglamar kaliyan putra panjenengan Paman Prabu Pancala kasinggihan mekaten. Ilah dalah. Jagat waisane ngubatur wayaktara jagat Koko Prabu. Nggih. Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala menika miturut panggenganipun Paman Prabu Pancala nedya nglamar dhateng putra-putrinipun Paman Prabu Pancala. Lho, kok sik kok kowe kaget iki kagetmu nggo napa?
Inggih, namung kaget kemawon jernyatanipun Durna menika nuwun sewu Bapa Penemban Durna menika yuswanipun sampun keladuk sepuh. Ose wong nambut srene ngakrama kuwi aja diitung nganggo akehing umur. Wong nambut srene ngakrama iku aja diitung nganggo akehing umur. Nadyan wis tuwa, nanging ento pancen kuwi digathokake kalawan sing murbing jagat. Sewu dalane gone bakal kelakon. Mula perkara iki aja tok gawe aneh. Aja tok gawe perkara iki aja tok gawe bab sing ganjil, nanging pitungkon nganggo nalar sing ganep. Durna sowan ana ing negara Pancala nglamar kalawan Para Srikandhi. Kuwi wis bener, kuwi wis apik. Ya mung kari Srikandhine piye? Nek pancen gelem, tegese pancen jodhone. Ning yen ta ora, ya tegese dudu jodhone Begawan Durna. Lah menika nggih. Janjanipun nalar kula anggenipun mitung iki kados makaten menika. Durna menika mboten lepat, Durna bener. Wong nyatane Durna menika piyai kakung. Nglamar dhateng piyai putri menika sampun satrepipun. Namung kula nuwun sewu. Tembungipun tiyang badhe nambut saning akrami menika miturut ujaripun para sepuh ngibaratipun kados dene tiyang keplok. Keplok menawi namung tangan setunggal menika mboten badhe mungel. Keplok kedah asta kalih tegesipun tresna menika kedah kali-kalianipun ngraosaken raos tresna ya manten lanang ya manten wadon. Ingkang sami-sami tresnanipun inggih mekaten gampilangipun badhe nginggahaken wonten ing gapuraning gesang inggih menika nambut silaning akrami inggih. Lajeng kersanipun paman kados pundi? Wong nyatanipun petanganipun paman Prabu Pancala menika sampun satrepipun. Ing atasipun Begawan Durna nglamar dhateng kadang kula pun nyanyi Para Srikandhi bab menika leres. Ning sakniki kula ajeng tekon. Paman badhe ndangu menapa? Miturut anak kula ing Ndorowati menawi Durna menika rabi kalian anak kula Srikandhi menika petanganipun pripun? Lho. Petanganipun sae, mboten ngaten. Menawi cekap petangan sae kemawon, kula mboten ngrawuhaken anak-anak kula ingkang pranyata nalindra ingkang wasis, nalindra ingkang pinter. Nanging panjenengan kula rawuhaken wonten negari Pancala menika namung badhe kula suwuni priksa. Petanganipun tiyang rabi menika miturut anak kula ing Ndorowati kados pundi? Miturut kula wonten pinten-pinten perkawis paman, pinten-pinten perkawis upaminipun setunggal. Gegaranipun tiyang mangun Bali Wisma menika kedah wonten raos seneng. Seneng tegesipun tresna. Sabab gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika kedah sami-sami tresnanipun. Kados kendhinganipun paman, keplok mboten kenging tangan setunggal, nanging kedah asta kalih. Lah inggih. Manten lanang ya tresna, manten wadon ugi nggadahi raos tresna. Menika mangke badhe sae ketadosanipun. Lah inggih, lajeng angka kalih inggih menika kenceng. Lho, mawi kenceng kedah. Tiang rabi kok dadak nganggo kenceng. Weh, lah menika wigati lho, Paman. Menawi boten kenceng boten saged rabi. Koko Prabu sampun ngados mekaten kenceng wonten ing mriki menika kenceng tekatipun. Lah rak ngono tok genahke sik. Inggih. Kenceng tekatipun mergi tiyang nambut siraning akrami menika bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Menika amargi tiyang nambut siraning akrami menika mboten kok pados rencang gesang menika mboten. Nanging mengko garwa satunggiling putri menika kinarya ngenteng-entengaken pedamanipun piyai kakung. Mila sampun ngantos klentu anggenipun milih dhateng sewiji-wiji margi wanita menika wonten werni kalih. Lho, wanita menika wonten werni kalih. Inggih, wanita ingkang saged nyinggahaken derajatipun piyai kakung, nanging ugi wonten wanita ingkang sagedipun namung badhe ambebecer dhateng asmanipun piyai kakung. Tegese wanita menika kala wau namung badhe saged damel pasuryanipun piyai kakung menika saya kucem lan boten badhe pikantuk asma wonten ing pasrawungan sejati. Ngaten. Anak Prabu inggih paman. Mila kedah kenceng tekadipun. Salajengipun kepareng. Kepareng tegesipun tiyang sepuhipun penganten kakung lan tiyang sepuhipun penganten putri menika kedah sami-sami nyarujuki. Mergi tiyang nambut saning akrami menika kula nuwun sewu, mboten kok njodokaken awakipun piyambak, nanging njodokaken tiyang sepuh mitra kawruh sanak kadang miyang tangga tepali. Inggih salajengipun wilujeng mboten ketang namung sarwa ringkes, kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya ingkang lumampah wonten negaring Pancala. Gose, aku tak takon. Bab sing kepareng iki mau sajake rada ganjil. Ganjilipun wonten pundi? Iki sing arep digrembug perkara rabine Durna karo Para Srikandhi.
Nadyan durung cetha sing kandhine gelem apa ora ning sing dirembuk dening Paman Prabu Pancala kuwi perkara rabine Durna karo Sri Kandi. Saiki aku tak takon. Tembungmu nggon kepareng mau yen to wong tuane manten lanang lan wong tuane manten wedok wis padha sarujuk. Saiki aku tak takon. Kok Prabu badhe nimbali menapa? Yen upama mantene wis ora duwe wong tuwa. Contonipun, contone Durna. Durna kuwi wis ora duwe wong tuwa. Mongko Durna ki wong nglana, tegese lunga saka negarane. Mula tangeh Durna bali marang negara ing atas angin. Tegese kang kaya mengkono ki mau carane kepiye supaya kepareng mau bisa rinengkuh dening temanten sakarone. Menawi tiyang sepuhipun sampun boten wonten inggih kedahipun putranipun. Lho, anake. Inggih. Upaminipun nuwun sewu Begawan Durna menika nggadahi putra. Inggih menika pun Aswatama. Menawi Aswatama menika sarujuk menika sampun sah Koko Prabu. Oh ngono. Inggih. Nek upama udu anake tenan piye? Tegesipun lho tegese upama anake angkat utawa murid sing diangkat dadi anak ngono piye? Inggih menika saged. Koko Prabu kok dawuh mekaten pegeripun ngene Gusti. Ngrembug Durna nggone arep Prabu iki ning anake angkat sing ning kene. Sinten Koko Prabu? Lho, si Adi apa ora krungu kabare? Yen to kadangku Njodipati Werkudara kuwi dadi anake Durna. Saploke dheweke diwenehi tirta pawitra maning suci. Suci kok suci. Suci dheweke terus ngangkat Durna kuwi bapakne. Mula kowe ngerti dhewe. Pendak-pendak Werkudara ketemu karo Begawan Durna Durna bapakku, Durna bapakku. Kuwi tegese Werkudara wis diangkat dadi anake Begawan Durna. Lah saiki nek Asatama ora ditareni terus sing ditareni anake sing ditresnani ya kuwi Werkudara piye? Werkudara. Oh. Bapakmu arep rabi piye? Rasaku ku cangkeme Baladewa. Kose kowe iki Kose to iki rembugan apik-apik kok nyangkem-nyangkeme wong tuwa. Wah, maune ora eneng apa-apa aku dadi kowe nyampluk ngiwa nengen. Apa aku ganggu kamardikanmu? Apa aku ganggu uripmu? Aku ora ganggu uripmu, aku ora ganggu kamardikanmu. Ana wong meneng bae. Tok ugreh-ugreh, kowe ngutik-utik macan turu bebeda sing barung. Kose iki ora perkara nggonku bebeda karo Werkudara ora. Ning iki rembug sing wigati. Durna arep rabi, mongko Durna ora duwe wong tuwa. Dheweke iki pendhita nglana, lunga saka negara ngatas angin. Aku taren karo Kresna. Upama ora duwe wong tuwa sing ditareni sapa? Anake. Upama Asatama ora iso ditareni, ya anake angkat. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe ngakoni Begawan Durna iki bapakmu angkat apa dudu? Durna iki bapakku, Durna kuwi guruku. Tegese tok anggap wong tuamu. Ya, saiki aku takon karo kowe kok kowe nesu. Perkara Durna rabi kok kowe nesu. Kowe apa ora rumangsane kok dadekke anak angkat karo Durna? Aku ngrumangsani ning perkara rabi aku ora melu-melu. Lho, ora melu-melu piye? Kudu melu-melu. Mergo kowe iki anake angkat sing ditareni kowe. Wah, Baladewa piye? Iso meneng ora? Ora iso meneng tak seret njaba tak idak-idak. Werkudara? Nggih. Ya aja nesu wong nyatane pandang ning Koko Prabu kuwi bener. Bener ning aku ora melu cawe-cawe. Lho, kudune si Adi melu cawe-cawe. Grubuten loro. Lho. Guru kok krubuten loro. Mangke riyen menika kok malah kados mekaten kawontenanipun. Nuwun sewu Paman. Samangke tumrap kula ngaten kemawon. Paman kemawon sampun ngantos kodheng penggalipun. Inggih, lajeng kula kadhawan menapa? Samangke kula badhe nyuwun dawuh. Nalika semanten Bapa Penemban Durna sowan tumunten menapa wonten dinten ingkang sampun kajanjekaken dhateng pun Begawan Durna supados sowan malih wonten negaring Pancala. Nggih. Dinten menika ingkang sampun kula semadosaken kaliyan pun Begawan Durna. Dinten menika ingkang sampun kula aturaken dhateng pun Kumbayana. Sabta ari ingkang sampun kelampah kula kedah paring wangsulan dhateng pun Kumbayana. Lah menika mangke menawi Kumbayana sowan wonten negaring Pancala, kula kedah matur kados pundi? Blokasuta kemawon lho nggih. Blokasuta kemawon. Kula mboten badhe nutup-nutupi nek anak kula Wara Sri Kandi menika badhe kawengku dening Begawan Durna, ati kula ora lila, ati kula ora ikhlas ing atase anak kula menika. Nuwun sewu, ngibarate kembang lagi mekar-mekare turambabar gondo arum. Upama anak kula Sri Kandi menika dikon milih lan menang milih, mesti milih satriya utawa nalindra ingkang enom muda tumaruna, dasare sak traju sak babak kaliyan anak kula pun Wara Sri Kandi. Mesti kemawon anak kula badhe dawah wonten kamulyaning urip ingkang sejati. Ning nuwun sewu,
upama linambarana rasa tresna nek anak kula sing isih enom kaya ngoten niku kok diwengku wong tuwek kaya Kumbayana ati kula ora ikhlas ati kula ora lila mila sak mangke kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula ing sami lenggah wonten negaring Pancala kula nyuwun dipun biyantu sak mangke menawi Durna sowan wonten negaring Pancala kula nyuwun pangapunten ingkang pamaning Pancala kaparingan dawuh menapa ing kedah kula aturaken dhateng pun Kumbayana nggih anak Prabu Ndarawati anak Prabu Ngamarta menapa dene anak kula anak Prabu Mandura sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katri gumulung katri gumulung mangrambak ing wadya Kurdakura rek kagiri-giri ro nanggana magawe gelarira wang-wang didemadaning negaring Pancala nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Nalindra ing Pancala Prabu Drupada ingkang pungkasan andadosaken legeng madaning datur negaring Pancala nglenggahi kanyut minangka wardu kanut ujarwa ganten wardu jarwa kerja nginanga durung abang durung landing basaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa taping mriki isih balbonamu apa to kang dadi darunane ora numacan sing ora gajah medha saka wandilan kejawi ingkang sampun angrasuk busana cara pinanganten nyerpepeh pindha sata matarangan nalika semanten kiwa tengen gembol kethuk lumampah sang Begawan Durna dipun tabuhi piyambak tatuk minggah akarya kagiat kang samya mulati kanca piyak-piyak ana daya wingi
tata trap silanira ngaco meken astanira kalih astanira kalih pisan ana mangkaya pranto Bagaimana makawya pranto Ladal jagat dewa bathara jagat pangestu ngoro nuwun sewu nggih wonten dawuh paman Ndara dasih menapa rantamaning manah kula nembe kemawon kula raosi jebul pinanggipun Begawan Durna menika pandhita pinunjuling apak-apak mrujuling akerep nyatanipun boten sagedipun raosi menika sampun sowan inggih jabita wong durung ana wangsulan saka calon manten wadon gelem lan orane menika sowan kok malah sampun ngagem busana pinanganten. Inggih, kula miyambah ugi sampun mangertos, Koko Prabu. Nggih. Begawan Durna, Bapa Durna sampun mawi busana pinanganten. Ha. Panjenengan menika badhe gumujeng kok dadak kaya semune ragu-ragu. Bose, anake angkat ning mburiku. Menawa aku guyu nek nganti nesu, inggih. Lah coba to, ora guyu ki piye coba gagasan? Gagasan coba Begawan Durna kuwi gagasan sandangane. Aduh. Wah. Lah iki piye apa ya pancen kurang ngono apa piye? Ing atase nganggo sandangan manten kok kiwa tengen ditaleni kethuk. Kaya wong adol es. Monggo kuluk-kuluke ora kupluk manten. Iki rak topi hansip to iki. Kajengipun mbok menawi menika sampun dados niatipun Begawan Durna. Lah coba to, manten kok sandale lili. Ya wis ben kuwi. Paman wonten dawuh katimbalana, Paman. Sowanipun Bapak Penban Durna menika kados pundi kawontenanipun? Durna Kumbayana adikku sak peguron. Begawan Durna padha rarja sak praptamu Kumbayana. Gondok blekuduk suara kembal sumarante hawla lho suarane kok dihalus-haluske calon manten andeng-andengan nang mripat nek disawang marayu ora kuat hawla gondok blekuduk kula nyuwun wonten timbalan ngadhawuh Rama lho Kusik kok nyebut aku Rama iki karepmu piye? Aku ki sedulurmu tuwa. Aku sedulurmu tuwa tunggal sak paguron. Kowe iki biasane nek nyebut aku Kakang Sucitra utawa Kakang Drupada. Lah kok sagedakan iki kowe nyebut aku nganggo tembung Rama iki karepmu piye? Sampun boten saged dipun selaki malih. Bilih ngandika menika tan mande dados mara sepuh kula. Mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebatan Rama Mara Sepuh. Rama. Kemarin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung ngersanipun paduka Kanjeng Rama Mara Sepuh inggih sembahan kula Rama Prabu Drupada. Kosik kowe nyebut Rama ya kena. Nek wis kelakon dabi karo Wara Srikandhi. Lah rabi we durung kok wis nyebut Rama kangge JR. Utawi gladi resik. Sumados samangke menawi kula kelampahan dados putra mantu panjenengan menika mboten kiku.
ning ora apik. Mboten kedah mekaten. Kula kedah nyebat panjenengan Kanjeng Rama. Purun panjenengan kula peksa supados dangu dhateng kula menika kanthi sebutan anak angger. Anak angger Begawan Durna. Waduh, lah aku sing ora bisa. Saged namung ngendika kemawon kok mboten saged. Dipun cobi Rama. Waduh. Anak Prabu Durwati piye? Dipun turuti kemawon tiyang gandrung menika mangke mindak mboten prayogi kedadosanipun. Rama kemareng kula ngaturaken sembah. Sumuga ping mabekti kula kunjuk saking putra mantu pun Begawan Durna Rama. Iya dalah anak anggir. Anak anggir Durna ya tak tampa pangestune wong tuwa tampan ana ya anak anggir. Inggih. Rama Bapak. Panjenengan Rama Bapak kula tampi adateng Sukamarwata raos sing anakipun ingkang putra pun Begawan Durna. Iya, prayoga nunggu mulungguh. Sampun boten kirang sekeca, Rama. Iya. Rama. Iya. Ram. Iya. Rokokipun Ram. Wis ora tau. Oh nggih. Bapa Penemban Durna katuran karaharjan rawuhipun. Oh, kakak pertama. Kakak pertama kados pundi Bapa Penemban? Panjenengan menika kadang kula sepuh. Kula calon dados inggih menika pun tetimbanganipun pun Sri Kandi mila menawi kula dados guru lakinipun pun para Sri Kandi panjenenganipun sinuwun Prabu Puntadewa menika klebet kadang kula sepuh mila kula kedah nyebat panjenengan menika kanthi sebutan Kakang Mas utawi Kakang Prabu. Aduh Bapak, mboten aduh. Mboten aduh Bapak. Ing ngoten menika aduh ya ana. Kula mboten sekeca. Kedah mekaten Kakang Prabu. Kula ingkang rayi pun Begawan Durna. Panjenengan guru kula. Sekolahipun lamun kula bubrah. Kula sampun dados boten dados guru. Kula samangke sampun dados sawijining titah semantah kemawon Kakang Prabu. Kakang Prabu Puntadewa keplang kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk Kakang Prabu. Lajeng kula matur kados pundi? Sampun basa, sampun karo adine kok basa. Mboten nilok. Adikku Durna, pangestuku tampan ana ngono. Aduh, mangke kula kuwalat. Mboten. Kula sampun matur kados mekaten mboten badhe kuwalat. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban. Mboten dados menapa. Iya. Adikku Durna. Pangestuku tampan ana. Raosipun kados kaya wis ijab karo Sri Kandi rasane. Kabeh do nyebut aku Adi, kabeh do nganggep aku ki Kadang Taruna. Rasane kaya wis sah. Edan tenan. Bapa Penemban Durna. Katuran karaharjan rawuhipun Bapak. Kakang Prabu Ndarawati. Lho, kula menika ingkang putra Ndarawati. Kakang Prabu sampun kados mekaten. Sampun kula jelasaken mawantu-wantu. Ing wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Mboten wonten wonten Kadang Taruna menika mboten wonten. Kakang Prabu, bekti kula kunjuk. Aduh, cilaka menika. Kakang Prabu Baladewa kados pundi? Wis to dinut wae. Iya, Durna, ngono. Iya, nuwun sewu Bapak Penemban. Sampun ngatos mawi nuwun sewu menika mangke ndak terani wis dikonsep. Kedah. Ingkang merdika kemawon nggih. Iya, Durna, pangestuku tampan ana ya di adikku cah bagus. Nah. Kakang Prabu Ndarawati sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Begawan Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Lho kok basa menika terus pundi? Iya. Diprayogake lenggahe ya Durna. Sampun boten kirang permoni. Anggen kula sampeyan rongsanipun Rama Prabu Drupada. Kresna, wonten dawuh. Iki engko apik dhewe nek mbageke anake angkat. Aduh. Iki ngapa kowe iki? Anggere ngrasani aku marak njaba kowe. Lho. Durna. Kula wonten dawuh. Menika sinten? Aku kadangmu tuwa ing Mandura. Oh, Kakang Mas. Kakang Mas Baladewa, Kakang Prabu Tiyang Agung Baladewa. Yo. Padha arjo sapraptamu. Wilujeng ring sampikala, Kakang Prabu. Bekti kula katur nggih, Kakang Prabu. Kakang Prabu kokok. Ya tak tampa pangestuku tampan ana. Kula pundi kejiman paripindayan ing kasantosan Kakang Prabu Baladewa. Prayogake Durna. Inggih. Wis kek kowe mbagekno. Cerewet. Ayo to. Dinteni lho.
Wah, isin aku. Ora sah isin tegese kowe ora ngunggahke derajate wong atuamu. Ora mbake karo wong tuamu. Wah. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Lho, menika Kakang Mas Werkudara. Wah, mbu. Aja mbu. Kowe nek mbu tegese ora tanggung jawab. Mbagekke diwangsuli kok ora wangsulan. Ngene. Iya, Dik, iya. Ngono. Pangestuku tampanono, Dik. Dik. Aduh, Werkudara. Aduh, Dik. Udah pejet bangkeane ora. Wah, Durna bapakku. Kowe iki wong tuaku, kowe bapakku, aja muni ngono. Oh, Kakang Mas. Sameneika sampun boten wonten Durna alian muridipun Werkudara ingkang wonten namung ingkang rayipun Begawan Durna ing badhe dhaup kaliyan Para Srikandhi mila panjenengan kepernah kadang kula sepuh Kakang Mas Werkudara. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk Kakang Mas. Wah, diwangsuli ayo. Iya, Dik, iya ngono. Wah, Menapa panjenengan tega kaliyan kula mboten nampi sembah sungkem kula Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara. Wah, iki piye to kahanane kok ya ngene iki? Wah, isin aku. Sampun isin, kula kemawon mboten isin kok panjenengan isin. Kula sing tuwa wae ora isin kok panjenengan isin Kakang Mas. Kakang Mas, bukti kula kunjuk Kakang Mas. Iya, Dik. Iya, Dik. Dik iki ngono kowe. Wah, yo. Dik Durna. Mbak Tombo atur pangabekti. Pangestuku tampanono. Ah, kula pundi ngajimat paripin dayaran ingkang santosan Kakang Mas Werkudara. Yo. Wah, telek. Iki ngopo to? Bar apik-apik bage binake kok nyebut ala. Wah, ngerti yo mau ora melu. Nek kene mengisin rasane. Durna, Kula wonten dawuh Rama. piye? Eneng ngopo? Lho, netepi dhateng perjanjen. Ingkang sampun paduka ngendikaken bilih rikelenggan samangke ingkang putra ing Sokalima pun Bambang Kumbayana. Inggih Bambang Durna. Sumados sowan badhe nampi pangandikanipun Rama Sepuh kula inggih Rama Prabu Pancala. Anggenipun paring dawuh Srikandhi menika badhe kaparingaken dhateng kula menapa mboten? Oh ngono. Inggih. Menawi kaparingaken dinten menika ugi dipun kepiyakaken. Dipun kepiyakaken dhaup asta lumiat ingkang putra pun Begawan Durna pikantuk inggih menika pun Dyah Ayu para Srikandhi. Nanging menawi boten sababipun menapa? Menapa Srikandhi gadhahi pepanggil, menapa Srikandhi gadhahi rupa pepinginan. Mangke kula ing badhe mujudaken. Namung sak mangke kula aturi paring dawuh. Oh, Rama kula menika sampun boten kiyat. Kula sampun boten saged ngampah dhateng hartaning raos sing anggere kula kepengin dawuh kaliyan para Srikandhi. Oh, mendak dinten kula menika namung tetembangan wonten ing griya Sokalima. Paningal kula menika sampun wangsul ngapusi dhateng kula. Pendak-pendak kula menika lelenggan wonten ing sangajenging pertapan Sokalima wonten satunggiling wanita ingkang medal ngajeng margi Sokalima menika tertentu kula salajeng kula celuk Sri ngaten niki. Monggo naminipun utami. Menika wangsul ngantos kewirangan. Oh, Rama menika anggen kula gandrung kaliyan pun para Srikandhi. Oh, Srikandhi, mesakno aku ya aku wis kebangetan nggone tresna karo kowe. Kamar wis tak eden-eden. Kamar Sokalima wis tak gawe kaya dene kamar pinanganten. Oh, aku duwe cita-cita malam pertama ning gejlik. Mula kamar tak gambari gejlik. Kawenehi grojokan supaya rasane iso ngrasakake saresmi karonse karo kowe para Srikandhi. Iya, Durna sabar ya sabar. Inggih sampun boten saged sabar aduh. Aduh, kula sampun boten saged ngampah dhateng hartaning kanepsa ninging kados mekaten menika. Jebul tiyang gandrung menika awratipun boten kanten-kantenan. Mila leres ngendikipun para sepuh menika sampeyan ngendikaken wong gandrung menika abote kaya wong nyangga bumi. Wah. Aduh, Rama. Apa? Kathahipun laron-laron
ing dinten sakmangke menika mapan wonten negaring Pancala menika dados pratandha laron kemawon mangayu bagya badhe dawuh kula. Sami remen-remen suka-suka parisuka. Sami mabur ngilen ngetan. Sami remen menika tan tandha bilih. Sami mangayu bagya kabagyan kula. Anggen kula badhe dawuh para Srikandhi. Menika kala wau cantrik-cantrik sampun kula dawuh supados ngukupi laron-laron. Kinarya suguhan benjang menawi kula resepsi. Ceplok indok. Larone sak gegem ndoke ndok cecak. Lah. Ora iso kempel. Gosik to Durna aku tak. Beneran badhe panganiman karo Rama. Kula semanggaken Rama nggih, kula semanggaken. Mbaya ora sak penakmu dhewe. Nganggo tatanan. Mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa. Kala wau ketua panitia sampun paring dawuh waton gayeng ngaten kemawon. Ning rak ya ora sak karepmu dhewe. Kula menika nawi gandrung ngatos mekaten menika. Aduh, Rama. Rama marah sepo kula sampun boten kian Mbok Srikandhi dipun dawuhi supados sowan mriki. Lah, niatku pancen ngono. Menika saestu. Iya, pancen kaya ngono ingkang bakal tak lakoni. Wandanya. Lho. Saking remen kula. Iya, engko Srikandhi tak timbalane sowan mrene. Oh nggih, saken dawuh. Engko ben wangsulan dhewe karo kowe. Mergo kowe ngerti sing bakal nglakoni dawuh kuwi ora aku. Nggih, menapa kula kok ngrabi Prabu Pancala? Teneh. Pit lanang kok musuh pit lanang. Teneh poroke bengkong. Ning sing rabi iki Srikandhi. Lah iki mula sing menehi wangsulan ya ben anakku Srikandhi, men kowe marem. Mergo yen nganti mengko aku maringake Srikandhi nek anakku Srikandhi ora gelem, lak ya ora prayoga, mesti kowe ngamuk ning Pancala. Mesti. Wah, kula menawi mboten pampandhap para Srikandhi menika. Nadyan dipalang ana bakal mlumpat dirantiya bakal medhot. Sapa sing ngepalangi karepe Begawan Durna? Rawe lantas malang putung. Mila, napa? Sampun ngantos ingkang putra menika ngamuk pungga wonten negaring Pancala kula maringaken ingkang putra pun Srikandhi menika. Badhe kula boyong wonten ing Sokalima badhe kula muktekaken. Mboten-mbotenipun para Srikandhi menika dawah wonten ing Padasuri nanging badhe dawah wonten ing Jurang Grawah. Anu napa kasur babut. Nun pangapunten kesesa. Iya. Yen ngono disronta sawetara. Sinten? Ranto. Dudu. Disronta sawetara. Aku tak nimbali karo Srikandhi. Oh iki kula tak persiapan. Maring ngantos Srikandhi menika mangke sowan wonten mriki tumunten nyawang kalian kula. Mesti kepilut. Aku wis gunakake pengasian. Wis gunakake asmara dana, asmara tantra. Wis mesti bakal kegut karo Begawan Durna. Wis tak raupi epek-epekku. Wong wadon nyawang aku katon enom. Wong lanang aku katon tuwa. Dadi seneng karo aku wong wadon tok. Wila dalah wis nganggo pengasihan bareng to, Dik. Sampun, Kakak. Ya syukur. Werkudara mbok ngenahke cerewet. Wah, iki sing terakhir. Apa? Iki sing gari dhewe. Wah, ngene kowe sing ngece aku tak jangka dengkek boyokmu. Wah, ancamane kok le berat. Monggo. Tumuli ingkang putra Manwara Srikandhi katimbalan sowan wonten negaring Pancala wonten ing madaning Datu Murti, Datu Laya menika. Penemban. Kok penemban. Rama Warasepa. Tan samar pamoring sukma Sinumaya winaya ing ngasepi. Trusta Jumena. Wonten dawuh. Trusta Jumena. Dudu kowe, Durna. Mireng kula menika Bambang Kumbayana dudu. Trusta Jumena. Wonten dawuh Rama. Mbak Yumu aturana tindak mrene sowan ngersaning pun Rama nek ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal panjenengan. Lho, menika estu to? Iya tenan. Srikandhi. Sri Kang Baliya Sri.
Cahayu kaget atimu kowe tak timbali. Ngertosaken kaget. Ora sing manah kula Rama keparengan ngaturaken sembah. Sumangga ming mabuk di kula kunjung ngersa patuwa Kanjeng Rama. Ya tak tampa pangestunipun Rama tampanana. Kula mun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Sri Kandi wong kok kaya ngono ta. Ambumu wae wis marai. Aku ki ngasih kepengin copot kaos. Mergo pancen yo minyak wangimu iki apa to Sri Kandi? Iki ketake kok kaya odorono. Wah, ya pendhita tuwa muna minyak wangi wis nganti ora metu. Odorono isih metu ki. Ora dono. Ora dono. Oh, Sri Kandi, makulitanmu kuning. Aku ki nyawang saka mburi wis senenge racam-macam Sri Kandi. Dodol, aku wong kok kaya ngono ki njur kepiye to ya lek arep. Wah, aku malah bingung. Aku dadi aku malah pikir aku tekan kono-kono Sri Kandi. Rambutmu ireng janges nganti kaya grojokan. Mongko wiwit cengel medhun kok kaya ana rambut cilik-cilik tipis-tipis. Aduh. Iki suwe-suwe kok nggon aku polah dhewe ya. Menapanipun Bapak? Lho, Bapak dos pundi? Apane Adi Durna? Oh, wis ora karuan. Sri Kandi. Nyun mapunten Rama, menika kados peremban Durna. Iya lan kuwi tak kandhani. Inggih. Durna sowan dandan manten. Kasinggihan mekaten menapa badhe daup? Lho, ya pancen arep rabi. Ing dipun angkah sinten wis tuwa kok kurang gawean. Mengari mendem kok dadak rabi barang. Sabar. Aku tau nekke apa-apa ora apa-apa kok Sri Kandi. Aku tau nekke kepiye-kepiye iki nangger sing nekke wong sing tak tresnani ora bakal nesu. Kuwi ciri khasku. Aku diunekke apa-apa ora bakal nesu karo wong sing tak tresnani. Nek nangger sing ngunekke wong liya, wah. Jojo tumbak cang. Nek gandeng sing ngunekke kowe aku ora bakal nesu Sri Kandi. Nyun mapunten manjingipun gayuh menika putri saking Pundri. Pundi kok Pundri? Inggih. Lah menika lho kula gila. Nuwun sewu lho. Ambeganipun Begawan Durna menika nuwun sewu. Wonten cengal kula menika prindang-prinding. Aduh, Sri Kandi aja omong kaya ngono Sri Kandi. Aja kok kowe, aku ki mambu parfum kowe merinding kabeh rasane. Sri Kandi. Oh, iki iso nek lakon dadi bojoku. Wah, rampung ijab terus tak pondhong. Swatama tak tendang sirahe. Men semaput men ora ana sing ganggu gawe karo. Sri Kandi tak pondhong. Aduh, Sri Kandi wis ora iso mbayake. Aku ora iso berkata-kata Sri Kandi. Gitana. Werkudara baleni neh. Aku ki mung arep takon, rasa cerewet. Takonku ora magepokan karo Begawan Durna, rasa cerewet. Ya wis, kok Prabu iki sampun to. Kajengipun sing jeneng wong gandrung menika diujarne mawon. Arep omong apa-apa nek dicentulani malah awake dhewe mengko malah dikira ora cocok. Gedene maido. Lah iya. Sri Kandi. Aduh. Iki ganjelan kok udu. Apa batu lah? Ora ngomong-ngomong kok mek-mekan lho. Kaya ganjelan nih. Bola asli. Nek ganjelan ki ditaboki mabok ngono. Sri Kandi, nyicil ya Sri Kandi. Nyicil ngopo? Sri Kandi, wonten dawuh. Lah tak kandhani ya sing diangkah arep dirabi karo Durna kuwi kowe. Obat gandri. Mriko estu menapa namung guyon. Lho tenan, mulane kowe tak timbali mrene. Kowe wangsulan dhewe karo Durna. Wis tak wene kamardikan Purbawasisa tak utuhe tak pasrahke marang kowe wangsulan karo Begawan Durna. Kowe ingkang bisa nyirep bakal dumadining gegeran ana ing negara Pancala. Merga yen nganti luput nggo menehi wangsulan, Durna mengko nesu wekasan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mula kudu mbok petung kanggo nalar sing ganep
katentreman lan nurane negara Pancala dumunung ana kedaling latimu Cahayu ing Wanudya Yutama ngambararum Sang Kusuma wong kok kaya ngono ayune Batobat. Dasare mbranyak nek omongan ora tredak-tredok ning mesti receh. Aduh Sri Kandi. Aduh. Lah kok dadi bareng kowe mengo kowe nyawang aku kaya nyawang lampu mobil. Silao neng meripat kaya blereng banget Sri Kandi mergo ayumu ing kliwat ukur. Paribasa widodari Ngejawantah. Oh Sri Kandi. Waduh sinamu. Bar tak potong ya. Rambutmu ngarep kok kaya iso rata, kaya bathuk kok kaya dipageri. Aduh Sri Kandi, mripatmu kuwi lho lek nyawang ketoke ora mblarak-mblarak. Sipit ning kok waduh ning ati jan iso rajah-rajeh tenan aku. Oh, lole. Aduh lambemu Sri Kandi, lambemu abang kaya ngono kuwi. Aduh gula sak numlek. Gula Jawa sak numlek. Wah, kowe nek upama digeget ora yain apa ta kowe? Jual jawil ngopo? Kowe iki ngopo to men sampluk tangane kok jual jawil? Wah, ida-ida kowe. Lho, ora ono apa-apa karo ida-ida. Nuwun sewu Mremban, bekti kula kunjuk. Ah iya, sayang tak tambah. Pengastune Abi Tamanana ya. Abi sinten? Abi Silitonga. Abine dilangi, tongane dilangi dadi ning kari. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa calon garwaku Cahayu Wara Sri Kandi. Oh piye? Ger, Nduk yang Cin. Kowe arep ngapa kowe? Menapa panjenengan Begawan Durna menika rawuh mriki badhe mengku garwa kaliyan kula? Sejatine pancen kaya mengkono, diajeng sejatine pancen kaya mengkono ya, Nduk. Tobat. Persasat kaditine kejugurgan Bukir Sari kelepating samudra mati ngatasipun namung sak kula kemawon badhe menengku pendhita ingkang kondang kalukeng kerat. Iki tanda-tanda bakal gelem karo aku mergo wis ngalembono karo aku. Inggih. Kula nuwun sewu menawi sekitunipun kula menika kelampan dawulan Begawan Durna menawa Bapak Penemban Durna menika remen. Oh, pancen kuwi penjangkahku. Pancen kuwi gegayuhanku. Dadi upama kowe gelem tak rabi, kowe njaluk apa Wara Sri Kandi? Wanton ora njaluk tumurune rembulan, ora njaluk tumurune srengenge, mesti bakal tak pinangkani. Nadyan kowe njaluk ing pampane ana ing Kayiwangan, aku tak munggah ning Kayangan matur para dewa. Nek pancen ora maringake, trima tekaning pati. Kuwi gedhening tresnaku karo kowe. Inggih. Matur sembah nuwun. Padha-padha Sri Kandi piye gelem ya? Dereng. Lho. Durung piye Sri Kandi? Durung tegese kowe ora gelem. Mboten perkawis mboten pura menika. Jer kula menika pitados. Jodoh pesti pati menika ingkang ngasta panguwasaning Gusti. Heeh, pancen bener. Mila menawi sampun dipun tetepaken kula menika dados garwanipun Begawan Durna ya ora bakal kula selaki. Iki kok dadi aku kok seret banget kok iki aku. Terus. Nanging kula nuwun sewu, umumipun lampahipun langsunipun kewantah kelampan menawi putri menika manih badhe mlungku dening kakung menika rak biasanipun nyuwun menapa-menapa. Tak turuti. Kok njaluk gelang? Njaluk gelang, Mas 24 karat tak pinangkani. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk suweng sing gedene sak kurungan jagung. Men kewer-kewer kupingmu, ha. Tak pinangkani apa? Untumu diwenehi kawat, heeh. Diwenehi apa jeneng iki bekel. Ngarani wis salah ya ben. Apa untumu diwenehi betel? Engko dititiki alon-alon. Betel.
Apa kowe njaluk saben dina kowe dipijeti karo danyang-danyang karo mban-mban mesti kelakon. Kanthi waton kowe njaluk nyamping saka emas sing diblebek iso tak nggo jarikan. Oh, tak turuti. Driji 5. Engko namu kuwi diwenehi ali-ali kabeh. Heeh, gelang sikil. Omong sabuk saka mutiara, omong. Apa kowe njaluk kemben saka mutiara? Maton kowe ora ngrasake ting clekit lho. Ya, engko tak pinangani. Mboten perban. Nanging kula nyuwun apa Cahyu? Sawetawis Taman Mairakaca menika risak. Mergi pangapungipun Prabu Jungkung Mardiya. Lho. Taman Mairakaca rusak inggih. Kula sagawe nengkuti ning sinten kemawon waton saged ndandosi Taman Mairakaca menika wangsul kados wingi uni. Kula mboten wonten lan kula mboten kepengin wonten godhong setunggal kemawon ingkang gogrok. Tuan pang-pangan ingkang tugel kedahipun sami kaliyan nalika dereng risak. Menawi ngantos wonten pang ingkang tugel godhong ingkang gogrok menika ateges mboten saged lan mboten kelaman garwa dalem Resi Kandi. Nanging menawi Bapak Panembahan durung menika saged mujudaken Taman Mairakaca dados kados wingi uni patobat. Kula sagawe nengku garwa dene Patuko Bapak Panembahan Durna Bapak Panembahan Sukalima. Kandang bleguduk sualu gembel. Somorante awela. Sri Kandi. Gedhe cilik kowe nyoba karo Begawan Durna. Kowe nyoba marang katiasaning Begawan Durna. Oh, apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap aku wong pendhita cepete? Iya. Neming dandani Taman Mairakaca kae ora bakal gantaran dina mesti iso lakon tak dandani. Ora bakal ana godhong siji wae sing gogrok, pang sing coklek mesti bali pulih kaya wingi uni. Kowe ora ngerti. Kowe nyembah karo Begawan Durna. Taman pintar kae sapa sing bangun? Kae sing bangun ya kowe Kota Madyang Yogyakarta. Durna bengi iki jan apik tenan. Menengo. Iya. Apa-apa kok seneni. Kula yen ta perkara kowe duwe pepanggil reruba. Ya kuwi bab Taman Mairakaca. Ya kan, aku njaluk pamit. Aku arep mangkat apa? Aku arep njaluk kasekten saka panguwasaning para dewa. Yen wis kelakon aku entuk syarat srana dandani Taman Mairakaca. Taman Mairakaca dandani bali kaya wingi uni. Ya, Sri Kandi kowe tiba ning pangkoning Begawan Durna, Sri Kandi. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat adikku. Kadangipun Kakang wong bagus, wong jronet Supali. Wonten timbalan ngadawu menapa Koko Prabu? Miji dhateng wiswanipun ingkang rayipun Supali. Mesti wae kaget kang dadi atimu. Pun Kakang nimbali kelawan suwaning sira Yayi Mangarsama ana ing negaring Kalingga. Bebasan sinambring gelap lepat tinubruka Simatuna anggen kula ngabiyantur Paduka Kanjeng Koko Prabu kaget sutaning manahipun ingkang rayipun Supali. Menawi samangke kula badhe nampi kewajiban ingkang awrat tumunten kadhawuhana ingkang rayi mboten badhe suwala. Mugi pareng ambabaron ingkang sejati dhateng ingkang rayipun Supali. Yayi, wonten dawuh. Ngerti yo. Isen-isening negara ing Kalingga pura kuwi mung pun Kakang lawan Siadi. Mula yen to nganti lagak lagoyaning Siadi kuwi beda kelawan adat ingkang wis mesti wae gawe goreh rungeh penggalipun Kakang. Mongko ndak mespadake pirang-pirang dina iki Siadi kaya beda kelawan adat ingkang wis. Mula Yayi, aja sangga runggi, aja walang ati jroning penggalihmu. Maragake matura marang kadangmu Supala. Apa to sejatine ingkang ginebeng jroning penggaling sira Yayi kadangku Supali? Koko Prabu. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah padana. Upamiya kula mboten badhe matur kados pundi. Yen to pancen Siadi ora kersa matur lawan pun Kakang, tegese antaraning Supala lan Supali
Dina iki wis ana lete tegese wis ana kang ora prayoga. Inggih. Mula Kang Sangka Kyai ora usah dadak bingung lan ora usah dadak wedi. Yen to pancen Siadi Darbi gegayuhan pun Kakang kang bakal bantu kelawan apa kang dadi kersaning Siadi. Nanging yen to Siadi ora gelem matur lawan pun Kakang, ya wis ora dadi perkara lan ora dadi sabab ning sing luwih wigati pun Kakang wis ndangu kelawan Siadi. Dadi yen ana bobol boroting lelakon niki dudu perkara ning Supala. Inggih. Nyuwun pangapunten. Menapa estu Koko Prabu mboten badhe duka menawi ingkang rayi munjuk atur. Subali, wonten dawuh. Yen Siadi Darbi perkara kuwi pun Kakang ya melu ngrasakake. Yen Siadi Darbi pepinginan kuwi wajibe Kadang Werda nuruti marang pepingining Kadang Taruna. Nggih, malih-malih menapa menawi sampun kelilan ingkang rayi munjuk atur somaduka Kanjeng Koko Prabu estunipun kula menika mboten gadhah pepikinan menapa jer kamukten derajat pangkat kadonyan ingkang kula tampi saking Maduka Gusti kula Kakang Prabu Supala menika sampun mboten kirang-kirang. Namung kemawon kula menika rumaos sampun dungkap titi wancinipun. Tegesipun kula menika wujudipun priya. Monggo lumampahing gesang inggih menika wujuding priya menika menawi samangke sampun ndungkap titi wancinipun kedah mengku satunggiling garwa. Tegesipun kedah wonten wanita ingkang minangka tetimbanganipun ingkang rayipun Supali. Siadi pengin rabi. Inggih. Yen pancen Siadi kepengin garwa sawijining wanita mara kagem matura. Wanita ngendi dadi woting atimu? Yen pancen kuwi putra Nalindra ngendi? Yen pancen kuwi putraning Brahmana, Brahmana sapa? Mula matur marang pun Kakang. Yen pancen miturut pitunganing pun Kakang kuwi pantes landrep minangka jatuh kramaning Siadi, pun Kakang ora bakal wegah ndodhok korine nginang gambir lan suruhe. Nggih, mboten wonten ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ingkang rayi pun Supali kejawi. Mboten saged kejawi namung putri ing tanah Jawi, putri ing Pancala. Atmajanipun sinuwun Prabu Drupada inggih menika pun Dewi Wara Srikandhi Koko Prabu. Leng-lenging driya mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kanin. Yen tan tulusa amangku Sang Dyahutama Nalindra muda wuse angrerepa Nalindra muda wuse angrerepa jagat upadre jagat pangestungkur tumaratap penggalipun Kakang bareng sira yayatur yen to wanita ingkang gumana musik ana ing penggaling Siadi ya kuwi putring Pancala Wara Srikandhi. Yayi yen Siadi isih kepengin dituturi karo wong tuwa marata golek wong wadon liyane sebab dina samengko Wara Srikandhi lagi dadi kembang pocapaning para Nalindra, para satriya, para brahmana, ora ngomongake wong kang duwe derajat pangkat nadan paribasane wong loro saudon telu saurupan jalma wanan saumpamane kabeh kepi lan kumajen kepengin nyedhi marang sekaring kedaton Pancala. Mula Yayi aja nganti dadi dardah sarta pun Kakang ora kepengin kelangan kelawan Kadang Taruna. Siadi ndak jaluk piliyana sarta milya wong wadon liyane Wara Srikandhi. Yen liyane Wara Srikandhi pun Kakang bakal jumangkah nglamar, nanging yen Wara Srikandhi yen ana bobol boroting lelakon pun Kakang ora cawe-cawe perkara iki. Subali. Samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu
Oh, nun mapunten. Estunipun kula sampun mangertos. Kados menapa panjenenganipun Koko Prabu Supala? Anggenipun sampun nampi dhateng aturipun ing rayipun Supali babakan wanita ingkang sampun dados woting manah kula, Koko Prabu. Mboten menapa-menapa. Kula kedah saged nglenggahi tembung opor bebek tegese mentas awake dhewek. Kula mboten badhe jagakaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Supala. Miwah kula mboten badhe nyuwun pambiyantunipun Koko Prabu Supala moncer-moncere wong lanang menika menawi gayuh putri mongko tanpa dipun biyantu dhateng sinten-sinten. Menika ateges dados pemarming manahipun ing rayipun Supali. Koko Prabu lenggah sekeca kula nyuwun pamit kula piyambake badhe gayuh para Sri Kandi. Woi, Supali. Wah, ta. Pancen wong sing wis kedunungan rasa seneng, rasa sengsem kuwi upama dielekake. Kaya dene wong nyumet geni ingkang mubal-babal ora iso disirep. Ih, kepareng paduka Pate. Wonten dawuh sinun. Ketapno para wadyabala. Memanuki lakuning Supali. Nggone prapting negara ing Pancala. Yen pancen niyate Supali bakal mboyong para Sri Kandi, aku percaya mesti ora metu dalan sing prayoga. Mesti Supali bakal nyidra lan para Sri Kandi mula tiling-tilingna karnamu. Yen wong Pancala padha alok ana maling kecekel biyuk ana bathang sayuta. Nah yen wong Pancala kawulane padha alok putri Pancala ilang nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung ora sandadak gawe geger negara Pancala. Wis taken dawuh sini. Leng-leng ing driya mangung-mangung kanduan trimang leleno. Oh leleno tanpa maning enjing bidal kumara sangking jroning praja
Agung ingkang Balakuswa prabusananira. Oh, Gusti Pati keparenga ing abdi tumenggungan Cemadung dawuh. Wonten menapa dene paduka ngawi sangganing para wadyabala ing Kalingga pura? Nggih Gusti Pati kula Cemadung dawuh. Wonten menapa dene paduka ngawi sangganing para wadyabala putra? Gusti Pati kula Cemadung dawuh. Lah dalah Gusti Pati kula Cemadung dawuh. Kula pun dikya santap dalu Cemadung dawuh Gusti Pati. Nadyan kula pun dikya kala dar wengi Cemadung dawuh Gusti Pati. Parang Mbabarana ingkang sejati wadyabala Kalingga. Nggih wonten dawuh, wonten dawuh. Gustimu Raden Supali minglar saka negara ing Kalingga. Nuruti marang krenteking ati dianggarwa marang putring Pancala Wara Srikandi. Dawing Sang Prabu Supala nalindring Kalingga. Dina samengko kowe kinen memanuki lakuning gustimu Raden Supali. Merga saka pitunganing sanata Prabu Supala, kadange taruna Raden Supali ora bakal nglamar Wara Srikandi metu dalan ingkang prayoga, mesti bakal tumindak sing ora sak mestine. Mula laku dedemitan ana ing tapel wates negaring Pancala. Yen pancen ana kang padha aluk, yen to ana maling kecekel Pancala biyu ana batang sayuta. Nanging yen wong-wong Pancala padha aluk ana putri ilang saka negaring Pancala, nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali marang negaring Kalingga. Lajeng pangkatipun wadyabala mbenjang menapa? Pangkatipun wadyabala mbenjang menapa? Siagakna wadyabala buta patang penancas sak panakari pisan. Titianing para buta sumer maming dialadal-adal singa barung srenggala lan sak piturute. Bokor wadah balung. Piring wadah sego. Mangkok wadah rundi. Kabeh cawisna aja nganti ana ing jejir. Budal dina iki non ngestaken dawuh Gusti Pati.
ingkang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung malah darat tinon lir kekonang surem sorotetan padang Kakang Semar kula wonten dawuh Ndara nala garing pitu apa dene Bagong wonten dawuh Den wonten dawuh Ndara Wonten pangandika ingkang dawuh Den ngerti yo nggonku sowan ngersak ning Kanjeng Hyang Saptawarga saya timun nyuwun daya timbul kekuatan Kakang Semar nggonku bakal sowan ning negara ing Pancala lah Pancala enten apa kok sampeyan dadak nyuwun kekiyatanipun ingkang eyang ing Saptawarga gajeke Pancala ayem tentrem niki kersane pripun ngerti yo yen to wektu dina iki kondhang kumandhang jagat nganti keberbeken marang kumandhanging lelakon ing Pancala ya kuwi puturing Pancala majaning Praman Prabu Drupada Yayi Wara Sri Kandi ingkang karya hujating wong sak jagat mula kuwatir rasane atiku Kakang Semar yen to nganti ana apa-apa ing tumanduka ning negara Pancala dadi kewajibaning Arjuna nggone bakal melu gawe tentrem negara ing Pancala Kakang Badranaya Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani tresnya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti niku apik niku becik nek ngonten ampun nganti kesuwen monggo Gus kula dherekaken sowan wonten negaring Pancala Kakang Semar anak mojo ning Kengkeri Kakang Badranaya Pratara Sang Arjuna semenangan kamanungsan
Miyat langening kalanggewana gelar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan badang anak Prabu Ndorowati ih wonten timbalan paman menapa dene anak Prabu Mandura ya wonten dawuh menapa paman ngantos tumeka titik lenggan sak mangke teka dereng wonten sowanipun inggih menika pun Begawan Durna anggenipun sampun nampi aturipun anak kula pun Wara Srikandi nggadahi pepanggil reruba supados sak mangke Begawan Durna saged kelampan inggih menika mengku garwa dhateng atmaja kula nanging ngantos tumeka riki kalenggan sak mangke teka dereng wonten kabar kawusananipun menika miturut anak Prabu kekalih kados pundi menapa kedah kula tindakaken nggih paman kula pitados bilih Begawan Durna menika nuwun sewu mboten pandhita ing ngenteng-entengan kemawon menika sanes nanging Begawan Durna menika pandhita ingkang pinter ingkang masisa ingkang kasinungan kasekten linangkung kula kinten dinten sak mangke mbok menawi dereng purna anggenipun Mahsing Asamun nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurping dat supados kasembadan anyeti dhateng putra ing Pancala atmajanipun paman Drupada inggih menika pun Yayi Wara Srikandi mbok menawi mboten dangu malih Begawan Durna tuwunten badhe sowan negaring Pancala paman gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Ndara Dasih pangandikaning nata ing Ndrawati ing lumampalun lan minggah madaning datul inggih pandhita ing Sukalima Begawan Durna karya cingak kang samya mulat pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone miyang galihing kangkung Begawan Durna oh inggih kula ingkang sowan Rama wis ora usah dadak kowe nyebut ingkang kaya nalika kowe sowan mau nanging sing wigati yen to sira Begawan Durna kelakon bangun taman Maerakaca bali pulih kaya wingi jumbuh kelan apa dadi panjaluke anakku Wara Srikandi anakku boyongan marang Sukalima oh inggih ngestaken dawuh menawi kula mekaten kula nyuwun wekdal sawetawis panggen kan ingkang putra wonten salebeting taman mangsa Baranga Begawan Durna oh inggih ngestaken dawuh sinuwun
Anodya Yutama Ngambararum Sang Kusuma Ngambararum Sang Kusuma On sewu Premban Sarawu Maduka apa Premban kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk. Oh iya Wara Sri Kandi tak tampa. Pangestu Tampanana ya Sri Kandi. Kula pun ninggo jimat paripin dayan ing kasantosan. Kados pundi Premban menapa Paduka saged suwen sagah ndandosi bangun Taman Marakaca. Oh, aja mbok sepelekke Begawan Durna. Pendhita Durna ki dudu pendhita wong loro saudon terus saurupan. Nek nganti aku ora kelakon bangun candhi kala kono nyutuk karepake. Oh, trima aku ora kelakon boyong kelawan kowe ora apa-apa Wara Sri Kandi. Nanging yen Taman Marakaca iki mengko kelakon tak bangun jumbuh kelawan kekarepanmu. Kowe aja selak, kowe aja kumbi, kowe aja endo kelawan kanyatan ya Wara Sri Kandi. Data laruta saking kutha Sang Kurakala. Yen amutusa Sang Sri sigra tingkem kang netra Begawan Durna. Nalika semanten ngrapal mantram sakti, wong salwangsul rinapal mantram sakti ingkang medal saking tutuing pandhita ing Sukalima niki Sang Begawan Durna. Parandene sak mangke ora ana perbawa apa-apa ing tumanduk wonten ing Taman Marakaca. Satemah tasih katingal bubrah slangkrah wujuding taman kagyat kadrawekasan Sang Tapa Begawan Durna wau. Sama-sama ya. Asa pas na sama. Kados pundi apa Premban? Nyatanipun Taman Marakaca tasih ketingal bibrah kados mekaten. Tegesipun gagar wikar anggen Paduka ndandosi taman. Kula nyuwun nganti sangan Bapak Premban murungaken anggenipun badhe ambaya Wara Sri Kandi. Lole kenthang tunggal manjar-manjar. Tunggal. Sri Kandi, wonten maring adawuh. Syukur yen to kaya mengkono apa dikawatirake dening wong atuamu ora kelakon. Nanging lelakon iki ora mung tekan semene. Monggo Prabu kasinggihan, mula sing prayitna ngati-ati. Aja gumampang ngrampungi lelakon iki kanthi caramu dhewe. Nanging apa yang mbok aturake marang Begawan Durna mau saiki wis akeh wis padha mireng. Ora suwene wis akeh para raja Nurpati bakal nyoba dandani Taman Marakaca. Inggih, ngestaken dawuh kula badhe prayitna ngatos-atos Kang Prabu. Kang Prabu nggih. Gandeng wancinipun sampun surup kados mekaten monggo wangsul wonten patengganipun piyambak-piyambak. Yo, ayo bali ning pakuwane dhewe-dhewe Kresna. Bang wangaruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pene panca ora kaya nalika semanten wis ngancik Sandyakala tegese wis ngancik wanci ratri
Sanata ing Mandura Prabu Baladewa sigra manjing pakuwon nata Ndrawati sigra manjing pakuwon kocap lampahing Raden Supali. Pancen tak angkah tekaku ning Pancala wanci ratri. Upama to aku nglamar kanthi apik-apik becik-becik mesti kalah karo Nalindra. Nalindra ingkang akeh padha nglamar marang para Srikandhi. Ning pancen wis dadi niating Supali. Srikandhi bakal tak colong. Nanging bareng aku tekan ana ing papan negara ing Pancala lah kok bingung-bingeleng rasaku. Pakuwon tukul nganti kaya jamur barat ing mangsa rendheng. Akeh pakuwon para raja-raja. Lah iki nek nganti klelu nggonku mlebu mongko iki papaning Nalindra. Apa ora kojur aku ne wis ben tekadku luwung boyo tekaning pati tinimbang aku ora kelakon boyong wara Srikandhi. Kanjing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung larak apa to mlebu jroning pakuwon kleru pakuwoning Nalindra nedeng sare mongko bareng taos padake lah kok ngidapi-dapi temen sarewe kok nggawa pusaka murup sak obor bidore lah dalah kleru nggonku mlebu jroning pakuwon ya gandeng Supali prapta ning negara Pancala tanpa nggawa wadyabala luwe-luwe aku ora nggawa pusaka apa wae. Bebasan nggonku prapta ning Pancala mau mung lawaran badan sepata. Aja alok kelangan sinuwun, aku nyuwun ngambil pusakamu tak nggone daya kekuatan nggonku bakal mboyong wara Srikandhi sinuwun. Loh, maling! Wah, andalah! Wah, strayoli binatang manis maning jajalan surtaning bawana. Ana menungsa sing mlebu ning pakuwoning nata Mandura Prabu Baladewa. Kresna, terus jemena wedane ngendi? Kados dene lare alit bengok-bengok Kresna. Wah, ora nyono babar pisan. Lah kok dadi pakuwonku klebon menungsa. Lho, klebon menungsa dos pundi? Ana menungsa sing mlebu ning pakuwane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku lagi nedenge sare, mangku Kyai Alugara. Lah kok dadi pusakaku ilang. Lho, nek ngono wonten durak mangke nyidra pusakanipun kok ora buah. Mesine ngono. Terus semena wonten dawuh Kenthanga yen to ana maling nang negara Pancala. Nggih, ngestaken dawuh kok Prabu. Wah, wah. Ganjing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung. Nuwun ngapunten Maha Guru, sesembahan kula ngaturaken bekti kula kunjuk ora susah dadak kowe.
ngaturake tembung guru lawan Arjuna kabeh mau wis lalu mangsa Sri Kandi. Inggih. Ya mung prapaning Janaka apa kowe isih kelingan? Kowe isih kelingan Duk nalika semana kowe bakal bali marang negoring Pancala. Kowe talte janji lawan aku yen to kowe ora bakal lali marang Janaka lan kowe uga wis nampa marang apa ingkang dadi usiking ati ning Janaka. Tobat. Lajeng sanipun Kakang Mas kados pundi? Sayembara sumebar waruta saindenging jagat. Sapa ing keduga bisa dandani sarta mbangun taman Mairakaca bakal mbok ladeni sarta kowe bakal suwita marang pawongan mau. Sri Kandi, Janaka marang bakal neter ketrimaning urip. Mbok menawa Siti Wanci lan wis nekani mang wakyaning mangsa kala. Sri Kandi kudu tiba ning pangkoning Janaka. Tobat. Menawa itu mekaten monggo latri nyobi ndandosi taman Mairakaca Raden. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wing asepi sigra sedakep Sang Arjuna nalika semanten ngrapal mantram sakti meminta panguwasaning dat kamurwing dat emot bilih kinantenan pusaka dening Kang Eyang ing Saptawarga Begawan Wiyasa wujuding sela mapuru sigra sinebar madyaning taman Mairakaca kalaning jagat gawaning para dewa. Taman ingkang bubrah slangkrah satemah bali pulih kaya wingune tanana godhong ingkang gogrok saking wreksa tamaning Mairakaca. Sing manah kula Raden mboten nyinten babar pisan bilih paduka ing saged ambangun taman Mairakaca ing risak satemah wangsul kados wingi uni. Sri Kandi, apa ingkang mbok ucapake yen nganti ora mbok lakoni aja takon dosa. Wanita bakal epeh asor derajate yen ora tepi marang perjanjian ingkang wis nate diucapake. Pasrahaken jiwa raga paduka dhateng paduka Raden Trinanipun paduka Kakang Mas Raden Arjuna ing saged ndandosi taman Mairakaca Raden. Maling. Indah-indah nek wataking Panakawan. Maune merem kok bareng ana ajang teka kok do jenggel. Kek cangkeme do bengok mulang maling. Kaya kesel ya Den. Kesel iki kabeh ya ngrasake kesel. Ora sak penakmu dhewe. Maling ngulon, ngetan ngalor. Rida mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong maguru gong satetekaya butula iki ana nom-noman mlebu jroning taman katon nggonmu bingung kowe sapa? Inggih nuwun ngapunten Raden nek paduka ndang kalian kula menika menapa menika nganu ora ana anu iki sapa? Kula menika nayaka ing Pancala. Inggih. Kena apa mlebu jroning taman? Alok ingkang kathah wonten Pandum, wonten Duratmaka. Tumuli kula ngrendani kiwa tengenipun negaring Pancala kantos mlebet ing taman menika Raden. Apa pancen bener ana maling? Inggih. Lah terus kowe endi kancamu yen to kowe bakal ngoyak maling? Kula menika namung ijen. Kena apa kowe ngoyak maling teko namung ijen? Ora karo kancamu.
Amargi kula menika sampun beta pusaka ing sakmangke badhe kula tamakaken wonten malih ing wantun kirang ajar wonten negaring Pancala. Pusaka apa? Menika pusaka kula. Pusakamu iki inggih. Mara coba kaya ngapa? Pusakamu Nayaka ing Pancala. Inggih, monggo Raden kula aturi nampi. Menika pusaka kula tilaranipun sawargi eyang kula. Ngendikanipun tiyang sepuh kula menika pusaka ing ngampuh kagila-gila. Kuwi wong nom-noman nanging goblok. Ora iso nyawang pusaka ing ngampuh lan ora. Lho. Tegesipun menapa paduka paring dawuh mekaten? Pusakamu iki mung barang rongsokan. Ora duwe daya apa-apa. Panjenengan sampun nginol. Kula aturi mas paosaken bedoripun menika murup kados mekaten kok. Pusaka mboten gadah daya menika lajeng dasaripun menapa? Ora sah nganggo dasar-dasaran. Yen kowe ora percaya, nyoh pusaka iki tak jajal tak tutuke raimu. Kowe ora bakal tekaning pati. Wah, panjenengan kok awon sembrono. Iki nggo jajal pusakamu ampuh apa ora? Ayo! Modar Den. Ya Petruk pancen kuwi ingkang ndak jarak. Lho, kok dijarak pripun? Ngerti yo. Maling mau ya menungso kuwi. Lho, sebabe iki pusaka Alugara kagunganing Koko Prabu Mandura. Kok digawa nom-noman kuwi teges nom-noman kuwi ingkang nyolong pusaka Kyai Alugara. Weh, lah sampeyan pancen pinter tenan kok. Maling kuwi takone dipateni. Ya pancen mengkono. Terus niki pusaka bakal tak aturake Koko Prabu Puntadewa ana kawan. Nggih Koko Prabu. Kowe lunga menyang endi Yayi? Teko ora nderek lawan pun Kakang. Sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Lah kok dadi sowan mung dotong-dotong pusaka Kyai Alugara. Mugi dados ning kawuningan Koko Prabu nalika semanten kula nedhengipun dandosi Taman Maerakaca. Taman saged wangsul pulih kados wingi-uni. Dumadakan wonten Pandung. Ing mlebet wonten telenging taman beto Kyai Alugara. Tumuli maling menika kula wau kula pejahi. Lan pusaka menika badhe kula aturaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Mbuh bener mbuh luput. Aturmu ingkang mbok aturake kelawan pun Kakang durung bisa mangerteni bener lan lupute. Krana apa? Pun Kakang pancen krungu yen to para kawula lan Ayaka Punggawa Pancala padha alok ana maling pandum ingkang mlebu jroning kedhatoning Pancala. Nanging bisa uga kowe ingkang dadi pandum, kowe ingkang dadi maling. Tumuli kowe gawe pati ning sawijining perjurit ingkang mbok akokake maling. Satemah kowe luput saka Pandakwala. Janaka ngerti ya? Nayaka sing wis mbok pateni mau ora bakal bisa menehi atur apa-apa jaran wis tekaning pati kanthi cara mengkono apa wae pawadan sing mbok gunakake kabeh mau tumrap aku ora bakal gampang percaya. Mula pusaka Alugara kuwi ora bakal ndak tampani mungko ndak kowe bakal nggunakake tembung rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Mangsa baranggonmu ngundurake pusaka kelawan kadangmu Mandura. Sarta mangsa baranggonmu gawe pawadan mbuh bener mbuh luput sesuk etungane karo sing kuwasa Janaka. Kakang Mas, kenging menapa malah kula dipun lepataken dening Koko Prabu Darma Kusuma.
Nyatanipun pandum ingkang kula pejahi menika nyidra pusaka Alugara. Wah, kaya ora ngerti watake mbarep. Mbarep yen ora weruh kasunyatan, ora weruh lelakon saka paningali dhewe, ora bakal gampang percaya. Nanging lajeng kados pundi anggen kula badhe ngunduraken pusaka. Malah mangke kula kadakwa ingkang nyidra pusaka. Jernyatanipun sak mangke negari Pancala geger wonten Duratmaka ingkang nyidra pusakanipun Koko Prabu Mandura. Kowe manut aku apa ora? Inggih kula nderek Kakang Mas Werkudara. Yen kowe manut aku nganggo caraku ngrembalikke pusaka. Lan iki kabeh dadi pancatan kula keteketan sedyane. Kersanipun Kakang Mas kados pundi? Petro, Nun. ngemake. Wah. Dram ki ora menggo ngantem, Tro. Nggih, nggih. Ngapunten, Ndoro. Nek keri dadi adegane ending ngampang. Nggih, nggih, ngapunten, Ndoro. Segala panjenengan. Ndoro Janaka ing napa? Kenthonga. Kenthong pripun? Janaka mati bengok karo kenthong Janaka mati mendhet tekan kene. Nggih. Weh, Ndoro Janaka seda menika, Ndoro. Loh, weh, Werkudara eneng apa? Werkudara eneng apa Petruk bengak-bengok? Janaka tekane mati piye? Wah, Petruk bener. Janaka mati ning papan kene. Aku teko karo Petruk, Janaka wis ora ana. Malah ning papan kene ana pusaka iki ora bangling Alugara. Lho, lah iya. Lah aku kok iki pusakaku. Pusakamu iso ning kene. Dicolong maling. Malinge sapa? Kowe ndakwa Janaka maling. Wah, Janaka ora tau nyolong jupuk. Lah kok dadi kowe ndakwa adhiku lanang nyolong pusaka Alugara. Malah Janaka ora nyolong ning aku duwe pandakwa liya karo kowe. Lho, pandakwa apa? Janaka mati ning kene, mongkono pusaka sing mapan cedhake Janaka. Pusaka iki jenenge apa? Alugara. Pusakane sapa? Baladewa. Kowe sing mateni Janaka. Werkudara ora ngawur. Aku kehilangan pusaka dawa mati. Petruk, Nun. Baladewa diboto. Nggih. Ayo kare, ayo. Petruk ora ipani kan wis saudara. Wis ngono rak selesai. Werkudara iki karepe piye aku kok dibondo Petruk piye? Tahanan kok omong-omong. Tahanan ki nggawa pit, nggawa krondong, nggawa nguwuh. Ora. Semangkian tahanan kok gleleng. Ayo pite jukuk. Werkudara edan iki aku dibondo iki. Werkudara mbok aja kaya ngono. Kok Prabu Mandura ki goleki pusaka. Nyatane Janaka mati. Ana pusaka ning kene. Ora usah dadak nganggo alasan Pancala eneng maling. Cetha ming dienggo pawadan. Baladewa ngene wis mateni Janaka terus etok-etok pusaka ditinggal terus aluk eneng maling. Kok sik to, ora ngawur. Ora usah ngewangi adine. Oh, biar ora. Adine ya jelas ngewangi. Ora ngerti apa? Iki mau pancen pusaka ilang tenan. Ora mungkin pusaka kok ilang sak penake dhewe. Pusaka iki di nek pagedhongan pusaka kok ilang. Ha iki mesti wis pidak jempol, ngethek seragon, nebu sak uyun. Lho. Niku wong loro niku. Ora trima Janaka mati. Ning Koko Prabu ora mateni Janaka. Ora usah dadak nutup-nutupi. Nutup-nutupi tak katutke dosane tak aturke Pradata Adil negara Pancala. Ratu Ndrawati, Ratu Mandura. Wah, gawe pepati adine Werkudara, utang nyawa, nyaur nyawa. Kok sik to, aja kesusu. Saiki ngene, Janaka tak uripke Koko Prabu walana. Durime dhisik. Kok ndak ngapusi. Heeh, Kresna iki gayane ngapusi kok. Ketoke ratu ning gayane ngapusi. Kon nguripke sik. Ayo durime.
Tak uripke Janaka mesti urip durung winanti tekaning pati. Ora usah kakean gunung durip kowe sik. Yo. Arjuna kula wonten maring adang. Kok sira tekaning pati mau kena ngapa? Ndur. Lho iki rak jenengane kowe urip to. Janaka arep tak takoni kok diclothok terus kon mundur. Ayo ben iki wasite nang kene kok. Inenggo alugoro gawanen. Lah aku iki dibondo. Lho, non tunjuni. Nggih. Remisi. Sampeyan diponis 3,5 tahun. Lagi nglakoni sira to? Iya, remisi. Mergo sregep ning Guwang Wuh. Yo, matur nuwun wis. Ah. Wis nenggolo lalu goro kemone. Ayo nyo. Oh, gomrene. Wis. Ora janjane aku tak takon karo kowe Werkudara. Janaka kok mati ki ngopo? Walugara. Kok iso kena Alugara? Ya pancen tak tutuk. Lah ra tenan to. Lah senengane kowe iki beda karo wong tuwa. Pancen iki dadi pancatan nggonku ketekan Sedyani Arjuna. Ora wis kelakon bandani Taman Mairakaca. Lah kok sami mlumpuk wonten mriki, Ger? Werkudara, apa? Ana lakon Pancala klebon maling. Malinge wis kecekel. Sing nyekel Janaka adhiku. Oh, ngono. Ya. Maling nyidra pusaka Mandura Kyai Alugara. Janaka sing iso nglebet Kyai Alugara. Lan dadekno pangertenmu. Janaka sing iso dandani Taman Mairakaca bali pulih kaya wingi-wingi. Ateges sayembarane Sri Kandi wis pedhot. Sing medhot adhiku lanang Madukara. Mula Sri Kandi kudu netepi marang apa sing wis diucapake sapa sing iso dandani bangun Taman Mairakaca. Bakal diladeni karo adhiku Wara Sri Kandi ya putrane Paman Prabu Pancala. Lah dalah jagat dewa Bathara jagat Pangestungkara. Arjuna wonten dawuh. Paman, apa pancen bener kaya mengkono? Kasinggihan mekaten menawi paman boten pitados monggo kula triniti priksa Taman Mairakaca kanthi sarana watu timpuru paringanipun Kanjeng Hyang Wiyasa satemah Taman Mairakaca ingkang bubrah dening Prabu Jungkung tumunten saged pulih wangsul kados wingi-uni. Ing mekaten kula nagih dhateng sayembaranipun Yayi Wara Sri Kandi menggah kados pundi pangendikanipun Paman Prabu Pancala. Lah dalah. Yo, ora bakal aku selak. Ora bakal aku selak lawan kanyatan ing wis dumadi. Mula kang saka kuwi dina samengko Wara Sri Kandi jinatu krama dening anakku ing Madukara ya Si Arjuna. Nalendra 1000 negara ingkang padha ngayunake marang anakku Wara Sri Kandi bakal sun paringi dawuh. Yen to Taman Mairakaca wis bisa bali kaya wingune lan Sri Kandi wis winengku garwa dening Panengah Pandhawa Raden Janaka.